Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Sarean, Lur. Nah, perumahan. Mari kita sarean. Jalan sarean saya ora wit-witan kaya sudah. Nah, rupa lapangan. Mbangi sapa sing nggawa? Ya. Hei. Gue kira wong loro kae iki. Jalane banyune sat lho. Biasane lek ngene iki bumi. Apa jenenge? Ayo monggo sing pengen tuku omah. Lho, ayo dibangun siji nggih percontohane. Perumahan nang Kleco. Kaplingan lur paling lur, tapi ya gak paham lah. Seperti ini sarean. Geger atau Pak D Mbok D. Sekono jigal-jigalan kono. Apa? Napa, Pak? Gembok. Oh, alah ya kok ya. Lah nggih, kok ya enek-eneke wong kok ya. Calone ya mlebu rene kene ya kok ya dicoloki. Jan men-men. Ilang lur duite jare. Piye ngono kuwi? Ngamalake tarik iso malah dilak iki piye? Bocahe teko kono bocahe. Lah kayu kuwi nek buka. Nyapa? Oke lur. Sik ya lur. Tak ndonga sik. Oke.